antara kemari laci nabi kartora harajo dukul kang tinandur dule jagung lambak tera kacang dele pohon hang rambu dasar banyune tansah aja lumintu iline sak nyatane ketika randeng banyune cukup hanggelapi nyatamu rakapi. Nuwun sewu, kula minangka wakilipun Mbah Carik Petung. Lumintu iline sak nyatane ketika randeng banyune murah kapi.
Oh.
Pak Misno anak Esopo. Kae bien tak goleran
neng jaga babak tulisan warono abang tondo kasih sayang jenenge gubokas moro biaya tate tanggo antum tresno tanpa damta ala tanpa kloso pot apote ketamaan asmoro kupo kainye panwati nganti besok hora bakal ali kupo kae ke cerita wanciratri nganti gaget rino catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku koe dadi kanca mergo thank you.
Mbah Parti, ngapunten nggih. Mobile ngersakaken Blitar Banyuwangi. Mas Supri. Nggih. Kok mangke? Ndok jejak. Grab.
rambutku. Thank you.
saiki katamu kowe lunga ninggal aku untuk bunda dari Dewan Guru kaya sumandar hati jago malu kok
tumenging Prabu Damarmoyo. Aku duwe aji sakti Bandawasa, Roro Jonggrang manuta jon punut garwa. Thank you.
Kang Wasida
Hakim riwayat masuo buka cerita wong kang lagi ngantuk ana panggenan kang nesta aku Pak Beslan Pak Damian beri cerita aduh aku sekolah lagi adikku dewe padha dilakoni lemah semua tanpa timar yen tresnaku ora bakal udar lemah semua tanpa Sri Tipodonya.